Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ingkang kula hormati para tamu undangan, para kiai, para alim, para ustadz ingkang kula taati, ugi para sesepuh, bini sepuh, saha ati sepuh, wabil khusus dumateng sahibul hajah. Pertama-tama monggo sareng-sareng kita sami muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang pundi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan pinten-pinten kenikmatan sehingga kita saged makempal ing mriki panggenan ingkang penuh barokah menika. Shalawat sarta salam kita tetap terlimpahkan dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan syafaatipun khususan ing dinten yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kula atas nami keluarga Banyuwangi ngaturaken matur nuwun dumateng keluarga besar ing mriki atas segala penyambutan utawi panghormatan dumateng keluarga Banyuwangi. Alhamdulillah ramah tamahipun, alhamdulillah ngremenaken mugi-mugi kecatet dados amalan ingkang sae teng arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ugi kula atas nami keluarga Banyuwangi nyuwun agunging pangabsami dumateng panjenengan sedaya mbok pilih wonten tindak lampah kula sak rombongan ingkang kirang ngremenaken teng panjenengan sami. Sepindah malih kula nyuwun agunging pangabsami sekathah-kathahipun. Kula ugi mewakili keluarga Banyuwangi badhe masrahaken Kang Mas kula Mas Sultan dipun pasrahaken teng keluarga besar mriki. Mugi-mugi dipun tampi kawontenanipun terutama keluarga besar ugi masyarakat ing mriki lan para sederek. Mugi-mugi Mas Sultan ing mriki saged membaur dumateng para warga ing mriki. Mekaten ingkang saged kula sampaiaken keranten menika kepepet mboten wonten malih akhirnya kula ditunjuk menawi wonten kirang lintunipun anggen kula matur kula nyuwun agunging pangestami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah atur pangandikan pasrah saking panjenenganipun Ibu Winarsih ingkang tinalang basa nggih panjenenganipun Bapak Imam Mahmudi sampun kalampahan kanthi manggih rayu wilujeng ing sambikala. Laju katampi nggih panjenenganipun Bapak Sugiarto minangka sule salira saking panjenenganipun Bapak Supardianto sekalian kalajengaken atur pambagyarja sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Kunjuk dumateng panjenenganipun para sepuh bini sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng peboyaning kautamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten.
Panjenenganipun para priyagung pangemban pangembating praja, para satriyani negari ingkang mangka dados pandam-pandaming kawula tasih ingkang winantu sagung pangurpatan. Kunjuk dumateng panjenenganipun keluarga ageng saking Banyuwangi. Panjenenganipun Ibu Winarsih ingkang tansah ugi kawula hormati. Kunjuk dumateng panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ingkang tansah kawula bektosi. Lumunturipun dumateng merda taruna mudi ingkang ugi kawula tresnani. Nggih kanthi linambaran pepayung Budi Rahayu miwah ngaturaken sewuke agunging pangaksama. Kawula marak mangarsa hangempil kamardikan panjenengan sami ingkang nembe wawan pangandikan. Awit kawula mradhapa saking panjenenganipun Bapak Supargiyanto sekalian Ibu wonten ing rikalan enjang punika kaprih nampi menggah atur pangandika pasrah saking panjenengan Ibu Winarsih ingkang saking Banyuwangi. Nggih saderengipun kawula nglajengaken matur langkung rumiyin. Sumangga kita tansah dherekaken ngunjukaken raos puji dalasan syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos. Katitik wonten ing rikalengan enjang punika kula lan panjenengan tasih saged makempal manunggal wonten dalemipun Bapak Supargiyanto mriki kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Sholawat salam mugi-mugi kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula tenggo-tenggo saabadipun benjang wonten ing yaumul akhir. Amin. Kunjuk dumateng panjenenganipun para sesepuh bini sepuh ingkang kawula hormati. Ingkang ngos pindah panjenenganipun Bapak Supargiyanto sekalian Ibu ngambali atur ngaturaken dumateng panjenengan ngaturaken sugeng rawuh kasekecakna anggenipun sami lelenggan kanthi mardu mardika ing pengalih nyerantos sak paripurnanipun adicara wonten ing enjang punika. Jangkep ingkang salajengipun kawula ing mriki badhe hanampi atur pangandika pasrah saking panjenengan Ibu Winarsih ingkang tebih saking Banyuwangi. Wonten enjang punika inggih menika masrahaken putra temanten kakung ingkang namipun Bagus Sultan Santoso. Awit saking menika wonten ing enjang menika atur pasrahipun saking panjenengan Ibu Winarsih kawula tampi kanthi bingaing manah ingkang samangke badhe kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Supargiyanto. Jangkep ingkang salajengipun nggih panjenenganipun putra temanten kekalih katemben kemawon sampun nglampahi ijab saka bulipun sampun manggih rahayu wilujeng pingkatuk donga pangestu panjenengan sedaya. Panjenenganipun para sepuh bini sepuh ingkang kawula hormati adicara wonten ing enjang punika samangke dereng kepareng paripurna nggih kawula suwun nyerantos sak paripurnaning adicara wonten ing enjang punika. Panjenenganipun para sepuh bini sepuh ingkang kawula hormati lengganipun saking panjenenganipun keluarga Ibu Winarsih kawula suwun kanthi lenggah sekeca saperlu paring jurung donga pangestu dumateng putra temanten kekalih. Mugi-mugi anggenipun gebyur berbahayan agung tansah bagya mulya ingkang sineja basuki ingkang saesti. Mugi-mugi saged bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Panjenenganipun para sepuh bini sepuh ingkang kawula hormati, panjenenganipun Bapak Supargiyanto sekalian Ibu anggenipun nampi kerawuhan panjenengan sedaya mbok menawi wonten kiranganipun panjenenganipun Bapak Supargiyanto sekalian Ibu mawa wantu-wantu nyuwun agunging pangapunten.
Kawula pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Supargianto anggen kawula matur temtu kewala kathah kekirangan utawi kekirangan kelapan anggen kawula matur kawula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten kanthi panutuping atur kawula billahi taufik wal hidayah akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu, mekaten manggah lampeng tata cara pasrah panampining putra temanten kakung so pasrah sarana wonten ing kalenggan enjang punika kanthi lulus raharja nir ing sambikala. Para tamu, hantung kaparipurna. Lampeng tata cara ijab kabuling putra temanten sekalian so pasrah panampi putra temanten jumbuh kalian rerencaneng tata cara purwa madya wusana tansah pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambikala. Pramila tata cara ijab kabuling putra temanten sekalian so pasrah panampining putra temanten kakung setunggal baka sawiji sampun kalampahan kanthi mangke rahayu wilujeng nir ing sambikala. Pramila sumangga kita akhiri kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Makatanan semanten tata cara ijab kabuling putra temanten sekalian wonten ing kalenggan enjang punika. Kula minangka pambyawara bilih anggen kula ngaturaken pangarut rerunceneng tata cara wiwitan, tengahan, pungkasan, tansah kathah kekiranganipun basa tuwin sastra, kawula nglenggana. Namung titah sawanta namung manungsa limrah, celak dumateng kekirangan saha kelepatan tebih saking kasampurnan. Kanthi mekaten kula ugi nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Supardianto sekalian. Bilih bahagian wisudan temanten wonten ing kalenggan punika dereng kepareng paripurna. Pramila panjenengan sedaya kasuwun lelenggan kanthi martu mardikaning penggalih ngantos dumugi paripurnaning saha dumugi tumapaking pangging putra temanten sekalian ingkang badhe kalampan sakmangke kirang langkung tabuh setunggal siang. Lan ugi paring jurung donga pamuji donga pangestu. Mugi-mugi anggenipun kagungan hajat ngentas pitulus kang putra-putrinipun panjenenganipun Bapak Supardianto sekalian tansah pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambikala. Mekaten semanten akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Jat pinanipun Bapak Supardianto sekalian Ibu Winarni wiwitan tengahan pungkasan mangya karahayon kalujengan katentreman pikantuk ridhanipun Allah SWT manggih rayu niskala boten wonten alangan setunggal menapa. Ing kalenggahan enjang menika keparingipun Bapak Supardianto sekalian Ibu Winarni dipun wontenaken adicara nuninggih sesadyan jenang sewu kaprah winastan sesadyan dawet. Pramila saking menika nyuwun ide berkah pangestu mugi-mugi anggen kawula nindakaken kewajiban ing mangke sageta manggih rahayu lujeng ing sedayanipun. Kawula aturaken menapa werdinipun ing kalenggahan enjang menika dipun wontenaken sesadyan jenang sewu nuninggih sewu sengkala sewu godha rubeda sumilak sumingkir saking papan dunungipun Bapak Supardianto sekalian Ibu. Ing salajengipun sewu karahayon kawilujengan katentreman sewu rejeki ngempala wonten dalemipun Bapak Supardianto kanthi manggih rayujeng ing sedayanipun. Kawula badhe hamiwiti nuninggih sesadyan jenang sewu. Iki ana kok piyayi
lenggah ana ngarepku iki ing kene aku nunggu kawit wau anggone nunggu ana pasar kene coba tak takonane ibu-ibu sing rawuh ana kene. Nyai panjenengan menika sinten Nyai badhe wonten kedah wonten menapa Nyai? Wonten wigatos ingkang kados pundi Nyai? Nggih, Kyai. Kula dipun utus menanipun Ibu, dipun utus Bapak Supardianto. Kula dipun utus dhateng Bapak Supardianto sekalian Ibu Winarni ingkang kalenggahan menika badhe ngentas pitulus putrinipun. Kula badhe sadyan jenang sewu. Oh nggih. Nyai panjenengan dipun utus menanipun Bapak Supardianto kapurih nyadaken jenang sewu nggih Nyai nggih. Nggih mugi-mugi mangke anggenipun sadyan sageta laris lancar lujeng boten wonten alangan setunggal menapa-menapa nggih Nyai nggih. Amin. Lajeng menawi sesadyanang sewu menika mangke menapa menawi kula tumbas saged nyekapi tamu ingkang badhe rawuh wonten mriki Nyai. Saged Yai. Kaporo saged tirah Yai. Oh ngaten. Artane Mbak. Ampun. Nggih Nyai nggih. Badhe kula tumbas lajeng paitan jenengan pinten njaluk badhe pinten Nyai? Paitan kula setali Yai. Nyuwun badhe sekedhi. Sageta cukup ngarep turah mburi kangge ngentas pitulus putrinipun Pak Supardianto kalih Ibu Winarni. Inggih Nyai, dados panjenengan sesajian jenang sewu, paetane setali njaluk badhe sekedhi, muga-muga iso cukup ngarep turah mburi. Turahane kanggo tuku kebo sapi, bebek lan meri. Insyaallah benjang sageta kangge munggah haji ngaten nggih Nyai nggih. Inggih Yai, amin amin. Nggih niki badhe kula borong nggih Nyai nggih. Sageta nyekapi anggenipun kagungan kacat menanipun Bapak Supardianto sekani Bu Nani. Niki kula borong sedaya nggih. Oh niku kula borong sedaya. Nyuwun tulung nggih Nyai. Panjenengan sadekaken jenengan sing dodol, kula sing tawa nggih Nyai nggih. Nggih Yai. Nggih. Bapak Ibu monggo Bapak Supardianto anggenipun kagungan kajat ngentas pitulus putrinipun dipun wontenaken sadyan dawet utawi jenang sewu. Monggo Pak Bu, monggo. Kula suwun mriki laris manis Tanjung Kimpul, dagangane habis duwite kumpul. Kumpul ana daleme Bapak Supardianto sekalian Ibu. Monggo. Niki dawete Bapak Ibu. dawete legi gulane gula Jawa laris manis. Monggo. Nggih Bu. Monggo. Yo Mas. Monggo. Niki gulane gula Jawa. Monggo. Matur nuwun Mas. Monggo. Alah laris banget. Sing dodol ngantek ora ketok. Iso ngadeg dem rejek ndodok kemroyok, dagangane laris manis Tanjung Kimpul. Dagangane habis duwite kumpul. Kumpul ana dalemipun Bapak Supardianto utawi Ibu Winarni. Monggo Pak Bu, monggo. Saestu niki legi tenan niki, manis tenan rasane. Monggo. Laris. Monggo ngantri mriki. Monggo. Laris tenan dagangane Bu Winarni. Panjenenganipun para pinsepuh, para rawuh kakung Mbah Putri ingkang winantu sagung pakurmatan, mekaten lumadinipun anggenipun sadyan jenang sewu. Saking menika nyuwun nidhi berkah pangestu mugi-mugi anggenipun kagungan kacat nyanipun Bapak Supardianto sekalian Ibu manggya karahayon kalujengan kantreman saged ayem tentrem guyub rukun mesem guyu
saged cukup ngarep turah mburi. Allahumma amin. Nanipun para sepuh, para rawuh kakung miwah putri ingkang menantu sagung parmatan, sumangga adicara menika katutup kanthi waosan kamdalah sesarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kawula piyambak ingkang hamratitisaken sadyanang sewu, kawula nggono bilih kathah kalepatan kekirangan kawula nyuwun sagunging pangapunten ing saageng-agengipun. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.